semingit. Kok penak kowe ora aku? Yen kowe ora semingit sama orang kene mati nih. Lho. Aja mung ngucap bilang guyu. Ayo, dan kowe iso mateni aku. Maju sak jarak pecah dia. Mas Guntur, yang desa di Mambono, ayo, po. Barat Melayu malah. Jebol mereka bocah ini sore. Peperangan bunuh manusia dajal kulit itu maju malah. Hei Mas, uncat malku kalah karo kowe ora. Oleh papan kang jembar, kanggo nyigar rapat sinap. Ojo ngucap. Ayo tentang ini berapa aku sebarang. Perang nganggo kandelik kulit. Atau sebalok. Jejele dadang tak kira ana kelampungane. Adru Kawijaya. Yo. Malah Rupa mesin rogo. aku akan malah. Kowe malah. Malah. Iya. Tong keletong ini keletong. Ya. Apa? Dongo ame. Donem, lempang seletong. Lagi letong ora? Letong. Aku malah. Ya. Goblok. Jadi siapa aja caca? Jabang ya Allah. Hei. Gas teknik. Oh, gimana kleru? Dongo sing tenanan. Dongo tenanan. Yo. Ajina moto. Aku bilang ganteng. Meret sama aku. Ula. Dadi ulo iki lho ketok kebasen. Gasem Kok malah ilang tembok endelno. udah semetu iki. Terus ya iki gak ndas iki ya. Iki ndas. Ndas ulo. Kene iki patah. Oh, wis goblok. Sorry bro. Kok malah musuh. Wes bro. Hei ulo. Gak hilang. Hei ulah kamu kowe sing iso kawujudan kaya ngono. Iki musuh.
Ikan macan. Emosi ya bisa jadi macan orang. Lembut biasa mulai. Gue ada jadi macan itu braut-braut. Gue braut-braut ah. Braut-braut. Jadi tidak. Gue jadi macan siapa? Tak berani jadi macan. Jadi macan. Jadi macan. Oke. Wow! Harimau. Harimau. Ikut macan. Kebelet. Wow. Jadi, ya. Itu pora. Ini loh. Iki benaran sih. Alah lojo. Kita kemana ngomong lu? Semua itu cuma balik ini yuk. Bro, tidak. Jadi kurang ya. Oh, kakek aneh. Aku tuh yang ngomong. Sik. Lamiem dicok. Nek gua jati gua cocok dah Allah. Cek, dari macet weh. Orang gede nanti. Bro. Ayo.
Terus wedok iki sopan. Ayo, ayo yo. Halo, halo. Aduh, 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 aduh. Alah, rame ning ini. Rame nih, Mbok. Aku tak ono salam kanggo warga ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sepi, sisi nama Junet, sisi kurang banter kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sengaja jawab sithik muga dadi barokah. Sugeng dalu, selamat malam para sedulur. Para sedulur warga iki mang. Tanjung Sari Karanggeneng luar biasa ngumpul bareng nonton ketoprak gilar Tribudaya. Perkenalkan Bu, nami kula niki Jember. Asli kula nggih saking Tempuran Blora Mustika. Aku iki dheweanku ya, aku elek ngene iki ya ngene-ngene Bapak Trimo. Saking ketoprak gilar Tribudaya. Rasa kesuwen Bu nggih, Pak. Monggo ayo Di, ayo.
Lah pirang bergoto sing aku. Oh, mau bergoto, saya bergoto bakal tak mati. Mau, ono tua. Woi, sedot pak. Doa sepak. Doa sepak. Wis mati. Kudu waspada. Sapa ya wae ana lek sandi sing bakal mudah gedhe. Apa urusan? Apa maling? Siapa? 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 Siap. Siapa? Siapa? Nah. Nah. Mabar makan dulu. Burung, Pak. Burung. Ini makan apa? Bakso. Bakso. Bakso kok dikurang. Bakso ae. Ini lho, iya. Bakso. Bakso. Pena-penae mangan. Bakso. Ya jare kamu itu bakso. Bakso. Bakso bakso mulai. Yo, durung es sudah makan bakso. Diganti. Ganti makan apa? Soto. Soto tuku ae. Yo, ora bakso nih. Enggak. Tapi naik mangan apa Kak? Yo. Awak dhewe ra wis. Yo. Itu pesta. Makan yang bergizi dan minum. Aqua yang menyehatkan. Cocok. Hidup sehat pokoknya. Hidup sehat. Hidup sehat. Hidup sehat pokoknya. Pocong. Ora yo. Lontong. Pokok. Sampurna doaku, Mas. Kalau kakak sampurna, iki biasanya matinya diperkosa. Mati begini ya. Diperkosa biasanya mati. Iki kan kotorannya tak beda. Ya gampang. Itu loh sih. Ya. Dua dinding. Aku ora percaya ini biaya. Saya kenal dia kalau babutin, kalau babutin aku, kalau kita kalau babutin, kita gorong, pocong kita nanti, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
kandhani. Iki ra ono pocong. Pocong iki nek ra mbok sampurna no akhir kira ora iso masuk semua. Poconge ning iki lho. Bueno, tiba. Model mesti pocong. Apa? Kira kowe njur nang pocong. Wis ta ora? Ben enggak. Dongane Iya. Nangkem iso meneng ora? Dongan. Lho, jalane Bang. Kakak bilang pecine peces ini apa pada yakin bisa Jejer tak dongane. Iya tak dongano. Sing tenang. Tenang ae so. Jejer yo, jejer sing apik. Tak dongane. Baris ya, Pak? Iya, baris jejer sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Muslal Minal Jinabati. Loh. Iya, nang iso tak rokoti dhewe iki. Bocah tua, jejer jentra, sandangane elek, raine kaya telek. Aku juga kono lho. Anak babak ya yo. Jejer sing tarjuma. Tunggu, Pak. Yo. Aku ben aja. Jadi iki Aku wis ora, Mbak. iya. Pecilen. Wah, roti makasih ya Allah. Iya. Rupane kuning kok, Mbah. So, toyone. Sing apik yo, Gen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Malah takbiran itu tenan. Mbah, bacaan surat apa tahu Mbah? Aku wis maca surat to. Wah. Lho iki modele jane sapa le, Mbah? Maca surat kok gak iso lho, Pak. Sampai tiga. Subhanallah. Walah, model kalau bacaan surat ora iso. Aku ora pati apa lho. Sopo nawe itu sing kusuk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wes ta. Astagfirullah.
Ya antar waca seket. Ndak kowe padha ae iki piye? Bener ora? Lugu-lugu. Gak paham baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wis kok yasin kok. Ana terusane. Ana terusane. Iso aku diwarai mbokku yasin. Kesuwen. Yo, yo, iki apangan, Mbak? Ini apa iki? Iki ono tosbeh. Iki apa? Artinya apa? Maksudnya apa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayo. Yo. Gila ora terkubur. Larang aku. Rewet ben lagi. Lah ketemu lah. Para